Diinfo karo bapak iki bolo. Lek bapak iki nemokno lokasi Kopdes sing konsepe back to nature. Delon ya. Halo, kilo bolo, tak dudoi yo. Iki aku cetrok iki anu. Koperasi Merah Putih Desa Nglutong. Nggone ning kene bolo manggone. Nah, iki. Koperasi Desa Nglutong. Iya ta? Nah. Oke. Manggone ning kene iki. Aku selake roh iki tamangane pas liwat iki. Warga lokale lho iki teru iku. Ya ndane awak dhewe. Sing modelan kok ngene konsumene iku wong sing perjalanan jauh, mari ngono kesasar Google Map. Ketemu wis koperasi iki. Lah ya lokasi koyo lokasi tempat pembuangan mantan nih lho. Jadi kan tanda-tanda kehidupan belas.